Nggih. Wangi nyambut gawe. Nggih, ada Jak Wandi Channel. Atau lha sing bisa nyangoni ayo Candi. Nggih. Nyangoni kulo. Wis Wis mang. Ducali ku Mang Wisam. Sane mari ketemu nang omahku iso nduk prapatan iki. Masa aja buka wae. Ayu berarti ya. Ayu. Heeh. Wis tak omongi. Ngapunten Pak Wandi. Wis tak omongi ojo nyang. Ayo Mas durasi Mas. Salah menungsan aku. Asik. Terima kasih di lewa-lewa jenang gatel. Lo kate nanti. Kate nanti. Lo kate. Loh, Mas Dale kate nanti Mas. Dilaras. Iya karya budaya. Rasa ayam tentrem, bawa kopi neng hati ayam. Pikachu, dan metu wangi, setahun sebisa. Kopi dimasangi, wae arenting, Ya bodoh. Dilaras Indonesia. Lalu.